Terus niki terutama kangge bapak-bapak nih dirungokno tenan. Ampun pesen nasihat bojo kon nurut bareng sira penting nis. Nurut ra nurut kabeh ana hikmahe. Hikmahe nurut tuh nyaman, hikmahe ra nurut iku pancen wong lanang yo dablek tenan. Diamuk wis. Mun mboten penting niku. Niku pesene ya izin jare ibu-ibu kon ngandani Gus nurut sing lanang jare. Nggih, tetep wani mawon Bu, tenang mawon kula. Ora usah dikongkon ya wis wani. Ngeten nggih, dados niki termasuk spesial cara kula mergi Said Abdul Haddad jarang ngendikan seperti ini. Jadi begini ya, misalnya orang-orang Jepara ini dirayu dikasih uang 2 juta atau 1 miliar lah. Sampean purun enggak dikasih uang 1 miliar untuk mengatakan 1 ditambah 1 itu 4. Jadi ndek dhuwit akeh tapi darani wong gendeng. Ndak kira-kira mau ndak? Ndak mau kan. Ya izin kayak dhuwit 1 miliar kon muni ora Habib. Ora gelem mesti. Atuk diarani Habib senajan ora duwe dhuwit 1 miliar. Artinya begini, sesuatu yang hakikat itu tidak bisa dirubah dengan iming-iming nopo harta. Karena hakikat ini berdiri sendiri dan begitu kuat di hati seorang mukmin. Mau terima hakikat sing sepele kayak 1 tambah 1 2 terus warna tisu ini putih. Saman purun gak tak kayak duit 1 juta tapi tak kondarani tisu iki ireng. Artinya kita arani gendeng, gak waras. Purun. Mboten kan? Ya waras berarti waras. Sumbut lah melok selapanan. Kenapa ya? Senan lagi. Apa ya? Nyanyi. Iya, nak rotip apa kono nyanyi apa sing karek dicokot apa? Boyo. Ini ngrungokno tenan dia. Ben sampean kabeh husnul apa? Khotimah. Sampean ndak mau kan disuruh mengatakan 1 ditambah 1 3 meskipun dibayar 10 juta atau bahkan 1 miliar. Nah, hakikat Allah Tuhan, ya hakikat Allah Tuhan itu adharu min kulli dzalik. Adharu min kulli dzahir. Bahwa Allah sebagai Tuhan itu lebih jelas dari apa saja yang jelas. Sebab itu Said Abdul Haddad itu dawuh beliau, saya tidak pernah khawatir ada orang kok dirayu untuk menjadi tidak bertauhid. Ini rada spesial ya Amang. Biasanya Said Abdul Haddad itu orang yang apa ya, menjadikan kita hati-hati apa. Tapi di kitab ini unik, beliau bilang aku ora kuwatir wong iku gak iman senajan to dirayu donya kaya apa. Jadi kayak wong Jepara ini dicul ning Amerika, ning Eropa. Dikai babonan sing wayu, dikai dhuwit sing akeh. Kira-kira kon murtad gelem to? Ora gelem. Nak dhuwite ditampa tetep iman ku akeh. Bodoni lah kamane iku cek akeh. Karena kalimat tauhid itu begitu tertanam di hati seorang mukmin. Maka dari dawuh Said Abdul Haddad, orang bisa merayu orang mukmin di luar urusan iman. Tapi tidak akan bisa merayu di urusan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini agak unik dan ini kita harus setuju. Saya ulang lagi ya. Zahire pangeran Allah dadi pangeran iku sak dhuwure zahire siji tambah siji ku loro. Jika kamu meyakini 1 tambah 1 itu 2 dan tidak tergoyahkan oleh apapun, maka keyakinan kamu Allah sebagai Tuhan ini tidak akan tergoyah oleh apapun. Karena adharu min kulli dzahir atau min kulli syai'. Jadi ini berita gembira tenan ya. Jadi cara Said Abdul Haddad, wala taro ahadan yaftinu ahadan fi dini, innama yaftinu manfaatan ahadan fi dunya. Jadi kamane wong Jepara sing imane pas-pasan wong dibina pendak selapan. Nah santri kula mantep tak ulang bendina tiap maktubah iki santri mau diulang pendak selapan. Ini kowe nyanyi. Nah diulang nyanyi ampun purun sing karek dicokot napa? Boyo. Mareni nyanyi niku mun saiki ora ya. Keriyen to mriki ya izin nyanyi iku pas ana pejabat teko karek. Pejabatnya komplain mergo. Kula terusaken. Kula sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai sinten mawon sing ngurusi agama Allah Subhanahu wa taala, sinten mawon lah kita lah. Itu bikin analogi, bikin kias. Niku dawuh Imam Ghazali ku at-tamtsil auqu fin nafsi. Jadi gawe contoh itu auqu fin nafsi. Jadi kalau seseorang tidak mau mengatakan 2 tambah 2 itu 5,
meskipun dibayar 1 juta. Apalagi kita tidak mungkin mengatakan selain Allah itu Tuhan meskipun dibayar apapun. Nah, bayangkan kebenaran la ilaha illallah koyok kebenaran 1 tambah 1 2. Artinya kebenaran sing absolut, sing hakiki. Mulanya cara Said Abdul Haddad kalau nuruti kitab niki, nak ndelok kitab niki, ini ora kuwatir ya wong Islam manggon Eropa ning Amerika. Mergo kalimat la ilaha illallah kalimat sing wis permanen ning qalbi kulli mukmin. Paling mungkin ya digodho babon terus lali, digodho dhuwit lali, tapi nak kon darani pangeran telu kira-kira tetep ora gelem. Mulai riyen Nabi nate duka. Nabi nate duka, tapi mboten kereng, beda nate duka mek kereng. Nak izin niku kereng, tapi nak Nabi niku nate duka. Ya tentang kebaikan tentu. Niku sahabat sampai saya embara, sapa sing iso guyoni Kanjeng Nabi? Kok Nabi cerita akhir zaman ku ruwet. Mboten enten kalimat tambahane terutama wong Jepara, tapi kok cerita akhir zaman ku ruwet. Mesti ora ana tambahane. Ayo tegang karena cerita kiamat. Sahabat nggih sayembara, sapa sing pertama iso guyokno Kanjeng Nabi? Ana wong Bedui sanggup, aku. Ternyata Nabi ku cerita Dajjal. Dadi jengben Dajjal niku ning akhir zaman beto swarga, beto neraka. Ya versi Dajjal. Sing gelem taat mbek dekne dilebokno napa? Swarga. Pas itu orang tuh sangat kelaparan. Sing gelem iman mbek Dajjal dikei roti, dikei ngombe. Tapi sing gelem difasilitasi Dajjal mlebu neraka. Singkat cerita terus Nabi di tengah-tengah cerita tentang serune Dajjal ana Bedui takok, "Ya Rasulullah, susah apa sih ya Rasulullah? Roti saya makan, minuman saya minum, kemudian Dajjal tak bodoni. Hukumnya bodoni Dajjal kan halal." Jadi Nabi guyu akhirnya. Ono umat ke, jadi Nabi itu wongnya kan jujur. Jadi bodoni ku haram cara Kanjeng Nabi. Tapi umatnya lebih pintar, itu anak bodoni kiai, iki bodoni. Jadi di sewu ahli fikih wis jelimet pikirannya. Jadi sowan kiai ini kayak nganggur, nak nganggur lunga kan gak pantas, ibu ngaji. Jadi akhirnya ya bodoni. Aku yakin bodoni. Ora suudon iso yakin. Jadi buktine ngene, saiki sampean tak takoki, sampean lunga wisata mbek ngaji sering ndi? Sering wisata kan? Nah iya berarti mentalem iku wisata. Cuma gayane kadang-kadang apa? Ngaji. Ayo sampean nak wisata ning ndi? Bali kan? Biayane luwih akeh. Ngaji mok ning narukan biayane mok piro? Nah anjen ke lanang tenan, biaya wisata ning Bali 5 juta. Biaya ngajilah tetap 5 juta. Gelem? Ora gelem. Gak gelem itu. Wisata disiapno le sak tikete nginep ning hotel, kendaraan, ngaji kurang sedina dikandani. Ya melok. Beneran aku pas nganggur. Maksudnya nek nganggur. Dadi ana kalimatnya beneran aku pas nganggur. Artinya kalau ngaji demi pangeran, cara demi sampean ya gelo, niate pas-pasan ae. Mboten iki mboten suudon, sul yakin. Sandure suudon. Sandure suudon. Kula baleni malih ya. Sampean iman be Allah niku bayangno kaya iman ambek bahwa yang putih itu putih, atas tembok bangunan ini putih. Kita ini biasa ikhlas, ikhlas itu tanpa pamrih, mengatakan tembok ini putih. Selama ini anak-anak kecil kita semua darani tembok ini putih, ya ora ono sing bayar, ya tetap mengatakan ini putih. Karena apa? Kita suka ngomong hakikat itu, suka. Memang yang putih kita katakan putih. Lho cek mentalane pas darani Allah iku pangeran njaluk swarga. Artinya kita ini naif, jadi manusia itu naif. Wong darani putih ya putih, ora ono sing gaji. Darani kopi ireng-ireng ya ora ono sing gaji. Lho pas darani Allah pangeran iso njuk swarga. Ini kan enggak fair. Jadi orang-orang tasawuf itu cara berpikir gitu, orang itu dilatih. Kowe darani bojomu judes iku kan yo hakikat. Ya ora ono sing gaji. Darani bojomu ayu yo ora ono sing gaji. Nah iku rada ora mesti hakikat ya. Ojo contone iku ora mesti hakikat. Gak contoh gampang. Sampeyan darani misalnya tembok ini putih, enggak ada yang gaji mau enggak?
Mau kan? Kenapa pas darani Allah pangeran padahal itu juga nyata kok harus menunggu dikasih swarga? Makanya orang soleh itu ya punya tingkat kesalahannya sendiri. Masyhur nih hadis qudsi. Wong soleh ya digejelek pangeran, soleh tok sing mboten pati alim. Masyhur gejelekane pangeran wong soleh-soleh sing rapati iso ngaji. Maksudnya orang ngaji umul barohin, ngaji tentang hujjah, tentang argumentasi. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Jadi wong soleh-soleh ditakoki, "Kenapa kowe taat? Ben mlebu swarga Gusti." Sebagian soleh takoki, "Kenapa kowe taat? Wedi mlebu neraka Gusti." Terus jare pangeran, "Umpama aku ora gawe swarga, ora gawe neraka, terus aku ora pangeran, gak perlu mbok taati." Oh, meneng kabeh wong soleh-soleh. Umpama aku ora gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku ora sida dadi pangeran. Meneng cep. Jadi wong soleh itu ya duwe salah. Nah wong alim ora luwe waras, maksudnya cara berpikir luwe waras. Allah itu tetap pangeran senajan ora gawe swarga, gak gawe neraka. Mulane ning Quran iki ana fattakun naro tapi luwe akeh fattakun ya ulil albab. Jadi fattaku mongko wedi sira kabeh ni ingsun Allah ya ulil albab. Kena pancen diakal tenan wedimu ambek pangeran. Muga pangeran apa ora gawe swarga neraka ya tetep pangeran. Tapi umumnya wong iku wedi pangeran mergo apa duwe neraka. Mafhume nek ora duwe neraka berarti ora wedi. Ayo ribet. Yo kowe darani tembok iki putih ora ana sing gaji gelem. Lho pas darani pangeran ngenteni digaji swarga. Iku ngaji selapanane piye ngono maksud iku. Warai ikhlas. Wong Jepara warai ikhlas. Oh nyembah pangeran kudu sing ikhlas. Seneng Habib kudu sing ikhlas. Tapi nek diterusno repot. Habib mulang ya kudu ikhlas. Habib kudu ikhlas. Dadi kok padha ikhlas ya ribet. Padha ikhlase kemungkinane loro, terus padha medhite utawa terus padha kramate. Umume piye? Padha ikhlase amatir terus dadine padha medhite. Dadi ini termasuk kitab sing cara kula niki unik dan harus kita imani. Mulane saking kuwate kalimat la ilaha illallah, kata imigran teng Perancis, imigran ke Amerika. Niku ndadekno Amerika ana Islam. Wong agama seserius Islam terima digawa napa? Imigran. Amerika dari tidak ada Islam menjadi 2% sampai sekarang sekian persen, nambah terus. Teng Prancis itu sing betul di imigran. Teng Suriname itu ana Islam sing gawa wong Solo 3 buruh sing diambil Belanda secara paksa. Artinya agama ini koyok ilmu matematika begitu jelas, tidak kok diwai iso urip. Dawe saya Abdul Haddad mergo gak mungkin wong waras dialihkan dari logika pangeran iku sitok. Di mana-mana sang juara iku ya sitok. Sing paling top ya sitok. Mbok angka miliatan triliunan ya dimulai dari satu. Mbok gambar ruweta kaya apa dimulai dari satu titik. Mane dhewe salat itu usah kalimah iki gampang. Kowe ora usah kuwatir. Wis iki manggon dhewe ora usah kuwatir tentang la ilaha illallah. Mulane ra ana kelompok sing ngafirno wong Islam lewat kon buak atau mencampakkan la ilaha illallah. Paling digodha lewat wedoan, lewat harta tahta wanita. Nah itu gampang. Tapi kan tetap iman. Akhirnya dosane wong Islam ya paling nyon sewu zina, korupsi, maling. Ada kon dosa murtad itu mikir. Jadi ini rada unik, makalah ini unik betul. Tapi apapun itu kita harus syukur. Ya syukur mbek dawe para ulama, para sadat, para habaib tentang kalimat la ilaha illallah. Terus niki penrengkulaturaken kersane jenengan mikir nak nglafadzno napa la ilaha illallah. Sampeyan bayangno kados selama ini kita mengatakan tembok ini putih ya ora ana sing gaji, ya mbok arani putih. Kowe darani roda mobil papat ya papat. Oh ya ora ana sing gaji. Lho pas darane Allah pangeran kok njaluk gaji. Jadi ben duwe isin, nek ora ikhlas iku ben duwe isin. Nek ora isin ya ora usah ngaji selapan. Sok terangno neh, kudu ikhlas. Jadi tamsil iku perumpamaan iku auqa'u fin nafs. Jadi kula niku anggere iso
Angger rawan sore nggih sering darani srengenge ku panas, darani geni ku panas, darani banyu ku adem. Kadang kula duwe isin. Isin kula mbek pangeran lha iya wong darani banyu adem, darani srengenge panas kuwi ora ana sing gaji tetep tak arani. Kok darani pangeran-pangerane ngenteni digaji swarga. Iku aku iki waras to. Jadi lha wong nek wis makome ngeten iki ngerti artine fattakuni ya ulil albab. Jadi fattakun naro ku ya ana, tapi seru fattakuni. Tapi umume wong ku seru fattakun naro, mergo neraka ku juberuk, nak dicemplungno iku cebloke ngenteni 70 tahun. Akhire ku wedi pol mbek neraka. Wah, nak mlebu terus piye carane metu? Aku ya ora direncanakno ngentakno kowe ya ora duwe rencana ban. Tapi piye-piye neraka iku makhluk. Ana sing gawe, ana sing ngelo. Mestine ya wedi sing ngelola iku. Kowe mlebu neraka iku ngenteni dilebokno pangeran. Nek pangeran nang lebokno ya ora mlebu. Neraka iku kaya ana remote. Mestine wedi sing ngendhalekno remote iki sapa? Kok malah wedi neraka. Neraka ora roh apa-apa. Mbok nak minat mek kowe ya ora roh, tapi ora roh apa-apa jane karek. Mulane kula niku ya ora wedi mlebu neraka. Neraka ya ora roh apa ya kan. Ababil nyebutan kobong. Ya ababil ya ora kobong. Dekne ya ora duwe ikhtiar tarjet ya ora duwe. Mulane wonten fattakuni ya ulil albab. Dadi wedi ya wedi pangeran. Mergo pangeran sing ngendhalekno neraka, sing ngendhalekno swarga. Lah ya wong iman kok golek gaji. Iku mau. Kita ini sering mengatakan hakikat tanpa ana sing gaji. Iku mau darani putih ya putih, darani abang-abang, darani ijo-ijo. Lho wong barang ora ana gunane wae mbok arani sesuai namane. Tanpa ana sing gaji. Lho pas darani Allah pangeran ngenteni digaji. Mulane dawuhe pangeran wong saleh-saleh iku umpama aku ora gawe swarga neraka terus aku ora pangeran. Ya pangeran tersinggung. Ini mulane niki ngaji naikno kelas sangka ibadah wedi swarga saiki naik kelas golek ridane Allah. Jadi yo dilatih. Carane nglatih wae bener Imam Ghazali at-tamtsil au qaulin nafsi. Tamsil iku luweh tumiba ning napa? Nggih kados niki wonten Habib Muhammad As-Segaf sing garwane nembe kapundhut seminggu. Niku tenggene bab jihad. Bab jihad iku kula nate nerangno teng Jogja. Kul in kana abaukum wa abnaukum sateruse bapakmu, anakmu, bojomu, keluargamu. Jika mereka menghalang-halangi dari perintah Allah dan Rasul, kemudian kamu banding-bandingkan dengan Allah dan Rasul, maka harus mendahulukan Allah dan Rasul. Saiki sampean tak bedheki. Bojomu diarani bojomu iku mergo apa? Mergo mau akad nikah angkah tuka wa zawastuka. Kok iso wong trimo muni qabil tu nikah kok iso mbok arani wekmu iku piye? Padahal sing gawe jantung pangeran, sing ngekeki nafas pangeran, sing ngekeki rezeki pangeran. Cilik nganti umur 20 tahun ya sing kelola pangeran. Bareng modal qabil tu nikah wa taswija terus iku jare wekmu. Saiki cara logika iku tetep wae pangeran ta wekmu. Wong kowe mau modal qabil tu nikah. Jadi artinya nak pangeran jaluk ya kowe tetep kalah berhak wong kowe mau muni qabil tu nikah. Iku wae ana sing kiai kepengin wayah mbok ngempet kepengin wayah piye kon ngakatno qabil tu nikah apa kon ngakatno angka tuka wis tuka malah muni qabil tu nikah. Sampai wonge bingung. Ana kiai menawa ngempet kepengin wayah kon ngakatno wong menawa sing diakatno ayu dekne ora muni angkah tukar tapi langsung muni sampai ngatene iki bingung lagi ayu ora kurang pasal ya jare alasane ngene aku rung duwe pengalaman nikah no tapi di pengalaman nikah jare kancane wah padu ngempet lane bahaya wong-wong sing wis kepengin wayah iku aja gemen nikah iku iso bahaya ujung meneh mobil itu dekat tak baleni meneh. Jadi logika yang terbangun iku kowe kok iso iku darani iku anakmu, iku darani bojomu, iku darani bapakmu. Kowe ku ora napa? Mulane nak dibandingno kersane Allah kabeh iku kudune kalah. Mergo sing pantes ngaku wae ya namung Allah Subhanahu wa taala. Kowe iso ngaku waekmu iku alasan apa? Misalnya anak
Anak apa meneh. Rom ya kumpul mbek bojo, nak tepakan ya enak, nak tepakan ra enak, ngerti-ngerti dadi anak. Kok terus cucu iku mbok aku wekmu. Modalem iku. Oh. Kanca ya ngono, kok ngene iki terus diaku jamaah Habib Zain. Padahal kowe ya mobil-mobilmu dhewe. Sopo-opo. Jadi kabeh ku gak fair, ora bener kecuali nisbat hakiki iku kabeh namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Les niyane iku nisbat majazi. Sapi kowe coba anggap sapimu iku piye? Nyawane kowe ra sing gawe jantunge, carane mangan, carane ya tetep sapine pangeran. Tapi aja terus nyolong sapi. Mergo kabeh wae pangeran. Ya maksudnya iku cerita. Nak pangeran sing njaluk iku kudu mbok kek. Ya iku carane iman. Dadi dawuh Syekh Abdul Haddad niki spesial kersane mengke dikaji Amang ya Izin ya Muhammad sedanten santri. Niki termasuk kalimah utai ibarah sing unik sange Syekh Abdul Haddad. Saya sering banyak belajar kitab beliau dan saya selalu baca kitab beliau. Saat niki kula nggih maca Nasaih Diniyah. Tapi yang unik itu dawuh niki. Ini nembe unik karena beliau biasanya itu menerapkan sekian proteksi supaya orang melindungi kalimat la ilaha illallah. Tapi ning kitab iki dilepas ya Muhammad. Terus kena nang diwae kalimat ini gak akan rubah. Begitu meyakinkannya kalimat ini. Paling menguji wong Islam lewat harta tahta wanita. Ada kon nguji, kon ngevaluasi apa? Imannya lagi mereka tidak akan mau. Begitu jelasnya kalimat la ilaha illallah. Sampai beliau mengatakan, nah, terus caranya Syekh Abdul Haddad gaya logika aku masuk akal banget. Allah itu parek itu dekat. Sing mari adoh kowe muter. Jadi misalnya gini, ini gunung, rungokno. Ini misalnya gunung. Kita disuruh naik gunung. Ya sudah naik saja, kalau mau naik paling banter di sini ada jalan terjal untuk naik gunung, tapi tetap parek antara bawah dan atas. Sing mari adoh iku wong kon munggah kok kene kowe muter sik. Muter iku maknane ayo munggah, muter sik, katut babon, katut donya, muter sik. Jadi dari sahabat adat sebuti wa innamal bu'du ala man dara anit. Jadi misalnya wong teng mriku teng pintu depan, ape mara nggonku muter sik rene. Gak tok-tok kan mutar. Artinya apa? Menuju Allah itu dekat. Kalau kamu fokus, Allah di depan kamu. Sing mari ruwet iku Gusti mengki riyen kula nak mebelane laris nembe golek jenengan muter sik. Engko nak sing diutang mengki Gusti, santai riyen Gusti. Mungkin nak utang kula kebayar pun. Nak izin riyen kula tak nata omah riyen Gusti. Mengki badhe niku fokus ngaji. Kabeh urusan mbek pangeran ditunda kabeh, mumbang sik. Wah susu yo ribet. Iki Amang lagi ke pondok, engko nak ibadah mengke Gusti ngetosi pondok dadi ora sida mulang, nak pondok ora dadi. Wae mulang yo mulang wae. Artinya wong mari rang tok-tok pangeran iku wa innamal bu'du ala man dara anit thariq. Oh, pangeran ning ngarepe kok mubung-mubung. Dadi sumare kira tok-tok ora dadi wali-wali kok akan mubung-mubung. Sing mebel ngenteni sugih sik. Nek sugih kurang sugih meneh. Sing utangnya akeh, utang riyen Gusti. Mungkin badhe niku nembe fokus mikir jenengan. Lho pangeran dikandani mengke riyen, wak ngenyek. Pangeran zat paling penting, kemudian kedekatan kamu sama Allah kamu tunda. Wis ora mau salah, buyute salah. Mulane selapane tambah ya per minggu kok yang ngrimane orang bener gembleng kok. Tapi kemungkinane loro tambah bosen, rai-rai ngene iku tambah bosen. Renene 3 tahun pisan iku kecepetan. Ya, jadi ini termasuk spesial terus menyangkut aliran takfiri, orang yang mengkafirkan ahli la ilaha illallah. Dawuh Sayyid Abdul Haddad fa idza radiyallahu. Kula niki nembe roh takbir niki. Umumnya kitab itu ngintikan fa idza qabilallah. Jadi niki pun luar biasa. Menurut saya Sayyid Abdul Haddad ketika dengan kitab ini luar biasa. Redaksinya ratimo qabilallah, tapi radiyallah. Radiyah itu sudah di atas qabilah. Kalau Allah dan Rasul itu bisa ridho, bisa menerima kalimah ini dari orang yang sehidup-hidupnya kafir, dan hanya cukup sekali melafazkan la ilaha illallah menjadi mukmin. Kayak apa? Fa ahra ayyak balaha mimman lazamaha muddata umri. Pasti Allah akan menerima kalimat ini dari orang yang mula sama wong 70 tahun kafirnya sak lafat la ilaha illallah bisa menghapuskan dosa kekafiran. Apa meneh sing mula sana. Jadi ini spesial tenan.
Dan kula setuju sangat. Jadi yang selama ini kula kampanye tentang mudahnya beragama, mudahnya beriman, nggih dalile kitab niki teng kitab Sayyid Abdul Al-Haddad. Nah setelah itu sudah, kamu harus yakin diampuni Allah. Ya istighfar tobat. Mulane cara mazhab Abdul Hasan Asadi niku kula sering matur. Istighfar iku sause la ilaha illallah aja diwalik. Nek cara Imam Sanusi Umil Barohin niku kan la ilaha illallah itu kalimat sing sakral. Berhubung sakral sedurunge nglafadzno la ilaha illallah iku istighfar sik. Ben pas nglafadzno la ilaha illallah wis suci. Oke, itu juga masuk akal ya. Masuk akal. Tapi nak cara Said cara Abdul Hasan Asadzili cara berpikir mboten ngoten. Wong kafir 70 tahun iku menjadi di sepuro pangeran mergo nglafadzno la ilaha. Maka kunci diampuni itu ya kalimat la ilaha illallah. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salah. Artinya kalimat la ilaha illallah itu spesial. Wong kafir 70 tahun wae nak nglafadzno pisan langsung yufar lahum ma qad salah. Ora usah istighfar sik. Ya wis kalimat iku sak dhuwure istighfar. Ya kalimat iku sak dhuwure istighfar. Paham ya? Mergo qul lil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum maqad salah. Terus dalil kedua fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir li dzambika. Nak sause kalimat tauhid iki bener kowe lagi istighfar. Biadil kalimat. Dadi sam istighfar iku nak la ilaha illallah bener. Saiki wong kafir gak lafadzno la ilaha illallah terus istighfar ping 1000. Makbul to mardut? Mardut. Kabeh bergantung la ilaha illallah. Di mazhab niku kathah. Nah, di antara yang didhawuhna niki dari Jawa Sayyid Al-Haddad, kowe nak kalimah miku bener, faman laqiya wa biha yurja minhu ta'ala lahu al-maghfirah bi barakatiha wa in kana alai syai'un minal kabair. Jadi iki rasa aku ngajak sampean engko ari wong seneng dosa Gus. Kowe rasa tak warai wis seneng sedurunge kenal aku enak wae nyalah-nyalahno kiai. Kadang-kadang ana kiai, wah nak wong diwari ngono mari gampang dosa. Sedurunge kenal kiai wis do pinter dosa. Dosa ora usah pelatih. Wis pinter dhewe malah aku iso mbok warai. Enak wae ngono dulu. Ketularan ya. Ya dadi niki spesial sebagai bentuk hormat kula teng Habib Zain, teng Habib Amang niku wonten Habib Muhammad sedantene kan rawuh Habib Ali. Sampeyan niku kudu ngaji. Aja anut wong sing ora tau ngaji. La ilaha illallah itu kalimat yang untuk diterima butuh gini ya malah keliru. La ilaha illallah sudah mustaghniyah binafsiyah, ini kalimat yang sakral, tidak butuh pembenaran. Dia sudah berdiri sendiri begitu sakral. Justru lucu kan kalimat yang begitu sakral butuh anak. Loh, soal kita menghormatinya dengan amal solihah itu bentuk ibarat gini loh, Mbah Mun itu sudah orang mulia, kemuliaan orang mulyakno tetap Mbah Mun itu figur yang kowe ora oleh muni ngene, Mbah Mun tak hormati ya dadi wong terhormat, tak ora ya ora. Itu lucu, mosok mulyane Mbah Mun bergantung kowe. Ndak bisa seperti itu. Allah itu Al-Qayyum, kamu tuhankan maupun ndak Allah tetap sebagai Tuhan. Nah, kita ibadah itu bentuk penghormatan kepada Allah, bukan bentuk sokongan. Rumangsamu Allah calon bupati apa? Nek ra mbok sokong ra dadi apa? Bupati. Enak. Iku ngaji. Kok seakan-akan terus kowe jihad demi Allah iku agama nek ora tak tolong klepek-klepek lho kowe iku sapa kok nganti agama butuh kowe iku sapa? Ngaji ku sing bener to. Mulane Mbah Mun ora seneng ana santri sowan kok kula ijazahi yai kersane desa kula dadi wong apik. Mesane hidayat wae mbahmu apa? Serasa mikir ngono kula mboten nate tirakat. Mesti tirakat ben wong seneng kula ben wis mboten nate. Aku kula nu wong parek pangeran, iman kula waras. Dadi aman lah, sok aman. Mergo iman kula wis pokoke jenengan tetep pangeran Gusti. Wis kula nyembah jenengan apa mboten jenengan tetep pangeran. Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Terus wau niki sing terakhir. Ayat kursi diwaca ya amang nggih butuh tamsil. Untuk memaknai itu butuh tamsil. Nabi Musa iku nabi yo mung jenenge manusa yo. Yo kadang ya rapati paham, masih nabi yo manusa. Takok ngene, Gusti. Kena napa toh jenengan mboten nate tilem yo lucu takokane. Kok mboten nate ngantuk jare. Alasane napa? Jenengan ora butuh ngantuk. Kan dekne manusa kan ora ngantuk ora turu kan yo gak lega, gak fit ya amang gak fit. Ya amang terlalu lunga mbek kula wingi teng Peturo. Suwager badhe critani Ustaz Ali turu. Kok tangi turu cerita meneh. Wong lunga ya saiki.
Tapi Musa kok sekal Gusti. Kena napa sih jenengan niku di antara sifat yang jenengan perkenalkan niku ora ngantuk, ora turu. Pangeran ada jawab ya lucu. Kaca loro, cekeli lho, sampai jeblok. Kon nggo kaca ya? Kaca. Mbok kaca ngilon, mbok kaca, pokoke kaca. Bareng ngantuk gluduk ceblok pecah tower. Terus tangi. Gusti pecah. Kena apa sa? Kula keturun ceblok. Lah iya lagi kowe nyekel kaca loro wae ngantuk pecah kabel. Lah aku turu salam raya pecah kabel. Wong aku sing ngelo lah bocah kok ora karo-karo. Nggih Gusti. Lha mulane ya amang oleh maca bantere ra karuan kowe sing masalah ngantuk kowe la tak khuduh sinatu walana. Iku nek sing maca ya amang ku paham. Mbok paham ge mau mbok saiki ora. Dadi wong iku kudu ngaji. Dadi ayat kursi aja mbok waca terus kasihate opo yo ngaji. Iku nek sekali turu Nabi Musa mau ngantuk seyir niku. Lha iku nek Allah sing ngantuk tuntas dunia ini. Mulane la tak khuduhu sinatu. Supir turu clear langsung takobal wa minami kum takobal ya kae. Takobal. Dadi mulane bener Imam Ghazali apa at-tamtsil auqa'u fin nafs. Semuanya iya ketok iya. Dadi dicontokno niki. Niki ya niku kanca kula mulai alit. Ya izin niku kanca kula mulai adus mlebu jeding kula. Lane biambake nganti ketemu ibu ora wani, mergo cilike wadus nyemplung jeding. Dadi niki ya Zain ya Amang kanca kula mulai alit. Nah, mulane mbek kula tetep kalah Mas dekne iki. Wong tuwa kula. Kula roh cilike dadi dekne tukang nggih berita hoax ya. Mulai riyen mboten ate tenanan ngantos sakniki kula syukur mbek izin istiqomah. Mulai riyen mondok ya ora tau tenanan. Nyai ora tau tenanan. Wis pokoke urip ora usah tenanan, bener donya ku lak ibun. Lho bapak anak ijazah kula lucu, bapak kula niku. Kula nu ndek guru niku kalih sing top, Mbah Mun mbek bapak kula. Niku sami, madhape sami rileks. Bapak kula nak nyontokno ngene ya. Ana wong di motor Innova, zaman niku Innova top-tope mobil, ora ana Alphard. Kowe mikir, iki nak bane rusak piye, nak rusak mesine piye, wae pajak piye. Wong ora melok duwe kok mbok pikir. Lah donya iku ya ora melok duwe kok mbok pikir, wong goblok bareng ora melok duwe kok dipikir. Wis ngono tok ijazah ngono tok. Dadi Innova ora melok duwe ya mo. Sebab pikir iku nak rusak piye, wae ngeban piye, terus pajeke. Ana wong tuku Alphard kok ya Amang sing mikir. Luareng pajeke Alphard kok nek go tuku sepeda motor ora melok duwe. Malah mikir pajeke. Lha donya ora melok duwe wae pangeran. Lah apa mbok pikir? Lan kula mboten ate mikir dunya. Sumpah ya tekani tamu-tamu ini dadak mikir. Niki kok ya mertamu tapi ngorder ribet. Sak desene dhewe sing ngatur was. Nganti panitiane bingung. Ya paham ya, iku tamsil maksudnya at-tamsil apa finam. Dadi ora mikir donya iku. Misale kowe mikir wae wong kan yo lucu. Piye nek di Alphard yo, nek rusak terus ning desa, terus bengkele piye? Ora melok mikir, ora melok duwe kok. Mikir. Sesuk gak mikir, srengenge digo terus iku nek ana rusake iku suku cadange piye. Wong aneh to ora kowe. Wong aneh. Lha iku bapak riyen ngono. Lah wong kok mikir donya goblok tapi ora melok duwe kok mbok pikir. Lho soal khidmah artinya sampean ngaji wisen, ngaji be Amang nggih khidmah. Tapi ora usah mikir, kowe kon ngalor. Aku ngaji Gus Pak, ngaji wis niati hiburan wis. Untuk ilmu apa ora, untuk ilmu butuh potongan. Soale sing jelas nek kowe ora paham ora salah aku, salah sing ngrungokno yakin lho. Akhirnya wis kiai duwe lisensi ya, duwe sertifikat ya. Masalah ada pada Anda, bukan pada kami itu sih. Tapi ya paham, mosok ngene ora paham. Ya dadi eling-eling ya melane Quran niku ngendikane watil kal amsalu nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Dadi Allah piyambak sing pangeran sering damel napa? Tamsil. Walillahil masalul ala kata. Mergo wong nak ditamsilno iku luweh jelas. Ya wow. Misale tembok iki mbak arani putih ya ora ono sing gaji. Kowe gelem darani iku putih. Padahal ora ono sing gaji. Lah ya saiki darane Allah pangeran wae kok ngenteni
digaji. Lho kowe ku waras ta ora mesti ben duwe isin. Maksudnya wis pokoke ngono. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.